Ha ketek ora mbemi. Ora sudi. Mimik iki anak kaya awakmu prek yo tetanus aku. Ya ora aja nganggo kuwi to. Aku kuwi lah ya moh kok. Wis kedaluwarsa. Kowe ngenyek kedaluwarsa, kowe ora ngerti. Piye? Susu kedaluwarsa iki nek nggih tambah gudik. Aja ngenyek. Masuk arep ngene-ngene biyen wong tuwa iki tau dadi perawan nggih to Mas iki nggih. Anane Nggih. Rahasiane napa Kong ben sehat panjang suwu kados jenengan? Rahasiane. Non Carane pripun? carane Ben- madang lah. carane darane madang kalih artone kathah nggih. Dan madang mboten saged Urip. urip. Nggih. Wis 100 taun lho Mas. Iki mau WA aku sok sing nuruni aku iki umurku kaya aku kowe jol ngono. Mbah Parman ngono. Nggih. Pangestune Mbah. Oleh omong ngono mau jam pira? 5:30 kirang langkung. Oh, lah bar isak mau ya omongan karo aku. Lho ngendikan pripun to, Pak? Julang ya tak dongake umure dawa kaya aku nak Amin. Sigit. Amin. Ning umur 90 wis ora iso ngadeg. Wis turon, dadi 10 tahun turon. Jenengan niku ora iso ngadeg kok jaman saiki jaman kurang apa to Pak iki. Anggere esuk dipepe. Panas sithik didemke neh. Ya nek bar dipepe terus dirageni ra iso matal to Pak iki. Nggih mboten mung kabeh umur niku kampen pancen wis sinetak kinudrat dene Gusti Kang Murbeng Jagat. Sing disuwun kaya panjenengane panjang yasa sepuh nunggoni anak biyun sak piturute seger waras Pak iki. Amin amin amin. Masyaallah. Daleme pol pucuk mriki daleme ageng mewah. Walas mepet. Omahmu ya mewah kok. Lho, kula niku mewah nggih imbang lah kali niki imbang Pak iki. Iki biasa omahmu ki ya joglo. Nggih. Wah, joglo ki cagake biasane 16 akeh-akeh pira 18. Ning omahmu ki joglone kok cagake nganti 37 aja akeh men ya. Nuwun sewu Pak Igit kok cagake pring. Wo pring to. Nggih, angger ana angin kok kiwa ndeyeng nengen tak sogroki, nengen ndeyeng yo tak sogroki. Wingi tak tinggal salat Id malah empere njlungup. Wis sujud emper. Syukuri mawon. Mbah Haji sembah nuwun sakanca saged sowan ulang tahun yang ke-100. Biyuh wingi agek 57 wae ulang tahunku ya digedhekno bojoku. Wayangan. Lho, mboten trima wayangan, mboten trima ketoprak kabeh disetel ting tip Pak Git. Oh, nanggap teh lah. Nggih, nyumeti wong-wong nek trima bolu anu alah. Nyumet lilin. Nyumet lilin ngene kuwi ora usum. Lah kowe ulang tahun nyumet apa, Bro? Wingi digedhekno nyumet bedhiang Pak Git. Tak sebuli ora mati malah marong. Malah kena nggo ngusir. Lah nggih nggo ngusir jingklong. Heeh. Dalem. Iki jane wong apa sapi kok disimeti. Lah wong saking senenge kabeh disyukuri. Moto untuk umur panjang itu angger gelem sabar narimo. Ngoten niku mesti kados Mbah Haji. Oh, ngaten nggih. Mbah Haji niki piyayine sabar narimo momong anak buyut, nerimo sabar dadi ngoten niku. Nggih. Tur jaman panjenengane iki urung ana kok Mas angsuran-angsuran ngono ku urung ana. Mosok Sing saiki ku marai cepet uwan terus wong anu kan do duwe angsuran ngono. iya. Wah jenengan gayane takok wong aku ya duwe sampean ya duwe. Tak anyarne nggon ki Jawa. Ya diangsur. Ya diangsur iki tanggal pira tanggal pira tanggal pira. Wis alhamdulillah iki mau sing do mirsani Pak Igit saking ramene meluk seneng mangayu bagi Mbah Haji. Bakul ngantek pol pucuk kono tak selidiki menggok ngantek teko alun-alun Bojonegoro bakul tok. Masyaallah. Ya Allah. Wong kuwi warung menetap ning pinggir-pinggir dalan kok. Oke ta. Kowe maju munggah mau mlaku kono tak amati karo Mbak Lucy. Wah, kok ketok serasi. Terus kowe keri ning guri, ibu-ibu do njaluk foto karo kowe mau. Wah, jolang asemane do njaluk foto Jenengan karo foto kowe. teng dalem Mbah Haji kula wau teng mriko transit nggih do disuwuni foto Pak Igit. Ning angger kula ririk bar foto kok dihapus. Bar foto kok dihapus. Lah sebabe. Nun sewu, sing elek iki kamerane tandasku to Mbak ngene. Ya terai mula-mula ndase. Ning ora kaya bengi iki Pak Igit penonton dimanapun kalau ada wayang di wilayah Bojonegoro mbludiak Luar biasa. medun jlok aku mau nyepeda motor langsung ditakoki wong-wong. Jenengan ajeng delok pi, ajeng delok napa niki? Nun sewu.
jenengan iki bakul wedhus aku dikonoke. Lah bintang tamu numpak pit montor yo. Lah jenenge dalan ki yo ndi sing cepet apa iki. Iya iya. Dadi wong ki aku meguru Mbah Haji sabar narima anane montor ya montor. Numpaki sing ndi sing ana. Nggih. Pancen iki cedhak Tegalan Pak Igit untuk parane walang sangit iki lho. Lho iki pirang-pirang iki rumah saya kewan iki Lah, iya. iki nek nyokot gateli iki panas. Kurang nggon kono ya jembar mara ning untu. Iya. Oh iki uyuwe Jo. Wah, panase ra karuan. Lho nggih, jenengan penduta semprotan. Dadi wabil khusus keluarga Mbah Haji fa insyaallah berkah donya akhirat. Amin. Saged keturunan kados panjenengan kula sak kanca lumeber sing padha rawuh. Amin amin amin. Nggih Pak Igit niki. Pesindene pirang-pirang Jo, kenalke Jo, siji Jo. Oke. Wiwit kene no, wiwit kene. Oh sing mriki to. Ah. Nah iki Ngastomik Cahayu. Dadi ben mireng suwantene dhewe. Wah, iki mutiara terpendam Kabupaten Bojonegoro. Wah. Saya gede, so ayu, so pinter, so pinter, so pinter. Nggih. Bapake mun sambat wis ra kena dibodoni Mas saiki ngoten. Bapak ya omong sangel dikandani Mas. Sugeng dalu Cahayu. Sugeng dalu Pak Jolan. Asmane komplit plus alamate sayang. Nami kula Wahayu Dwi Jenita Putri. Kula saking Begadon Gayam Bojonegoro. Jenita. Dulure kene kabeh sing go salinmu isih marise dulure Oh, Jenita. ngaten. Nggih, keluarga besar kene kabeh. Be. Sakniki kelas pinten, Nduk? Kelas kalih SMP, Pak. Loro SMP. Loro SMP sok nek umur 100 tahun kok Mbah Kaji lho. Kok ngene? Lah maksudnya gede penggayuwe, gede nekate. Weh, nggih. Cita-citane dadi dosen iki, Nduk. Nggih, Pak. Oh, iso dadi dosen. Dosen dadi ngedose sasen-sasen. Dosen iki guru ana universitas kuwi lho. Oh, Kok nggih. ngedose sasen-sasen. Lho lah nggih sakniki lah nek wong piyai niku nek tani niku kena dinggo nyekolahke anak-anake kok Pak Igit. Wah, nggih. Lerek mara ngiwa. SMP kelas loro lerek lah iki ketoke SMA kelas 1. Sing pundi Pak Igit? Jejere. Ah nggih dalu Cahayu asmane komplit sak asmane. Nggih, sugeng dalu Om. Derek pitepangan kula Melani Eka Nurlita Arianto. Gua Rianto. Wah, Pak Igit ya Arianto ndang-ndang. Mboten. Kula nggih putrane Pak Igit. Putra siswa. Oh, alhamdulillah. Krungu kowe putra siswa. Nggih, aku yo maplasno. Kok wong anakku yo nganggur nganggo Arianto kabeh. Nggih. Jagat jener Arianto, Jawi Maheswari Arianto. Lah kok ono Melani Arianto bareng ya? Nggih, aku lah yo nganggo jolang ben ali kubur. Aja sik. Lah wong bapak pun tilar. Mbak Melani saking Rembang. Nggih, pun kuliah napa? Nggih, kuliah Om. Semester Semester 6. Semester 6 nuwun sewu pun kada pacar dereng. Dereng. kok bodoni. Dereng. saestu. Golek iki ora sah neko-neko sing penting setia tur urip ngono wae. Jenita wis duwe kok kowe ora duwe. Yo, kata yo saiki untuk semangat saja. Jejere. Jejere. Wis nemu giring iki yo. Sugeng dalu asmane komplit sak alamate. Nggih, sugeng dalu Om Jolan. Nggih. Nderek pitepangan kula Lila Pangestuti. Mijil saking Rembang asli. Sak menika sampun purna kuliah Cahayu. Alhamdulillah sampun. Ngasta teng pundi? Teng Cakraning Rat. SPD Sarjana Pendidikan. Sarjana. Upama gelem dadi guru ya iso. Sarjana pewayangan ndang ngono ya. Nggih upama dadi guru ora apa-apa. Nun sewu mun kagungan pacar dereng. Nggih, pangestunipun alhamdulillah dereng. Iya. Sapa ngerti bubar iki ana jejaka saka sumengko kene. Dulu-dulure Mbah Haji nika tesih kathah sing legan. Oh iya. Sapa ngerti dadi judune Mbak Lila. Nah, Amin. kok nek dadi keluargane Mbah Haji sampean kek wira swasta tukokno kombi. Dhisik nggo nyewa ya disewak-sewakke. Sewak-sewake. Oh. Jenenge dalan rezeki kok ora gur ndalang ora gur nyinden ora gur yoga. Gusti Allah gelar donya sakmene iki komplit sak isine wis dinandhi rezekine. Ora usah kuwatir. Mas yo ndas ngene yo diopeni. Jejere. Derek mara ngiwa. Ya. Iki alon-alon soalé bocahe ketoke tempone rondok telat Pak iki. Nggih. Sugeng dalu Cahayu. Sugeng dalu Om Jolan.
Ngene iki lho wong wedok idaman. Alus. Halus. Asmane sinten saking pundi? Nggih, nderek pitepangan, nami kula Indri saking Jatirogo Tuban. Oh, Indri, grimis sedelok nika. Pun santai tenang mawon, kathoke do dicoploki mungkin kersane anu. Nah, wis. Ngiyup mboten mriki. Yo santai, insyaallah mboten. Insyaallah mboten nggih. Indri. Saking Jatirogo Tuban. Sih. Jejere. Lerek mara ngiwa. Ya, dalu Cahayu asmane Mbak Putri mijil saking pundi? Kula saking Sri Gading Ngawen Blora saniku pun pindah teng Kenjahan Jiken Blora. Mbak Putri saking Blora. Komplit pun pindah teng Genjan. Nggih. Pun putra setunggal nggih, Pak. Sampun, Nggih, sampun. Pun ketara. Nggih. Sakniki pun ketara mboten galak kok Mas Jolang. Nggih, wis ketara. Ngene iki ya disawang to, nggih. Glerek marang iwa. Nah, Iki. Asmane sinten saking pundi, Mbak Yu? Nami kula Ida Lala saking Solo, Mas Jolang. Solo ki alus nggih Pak Igit. Mbak Ida Lala niku SSN. Napa niku Pak Igit? Sarjana seni. Jurusan Jurusan tari jo niku. Nggih. Nuwun sewu mijil saking Solo nggih. Solo. Enjih Mas Jolang. Sembah nuwun. Wah di bojo ngene res-resen bendina Pak Igit. Kok iso? Kalusen. Menawi tindak Solo katuran pinarak Mas. Griya kula caket TATV. Pirsa mboten. Pirsa wong ATV sing ditumpaki cah cilik-cilik ning taman niku to. TATV popok. Ini ATV to. Nggih. Jejere ja. Jejere meneh iki sing piyayine rondok siget iki ya. Sugeng dalu Mbak Yu, Mas. Selamat malam. Mas Jolang. Dalam. Perkenalkan nama saya Yosi Dian Pratiwi. Harum wangi sepanjang hari. Hae. Begitu saya dari Blitar, Kota Patria, Kota Bung Karno. Di sanalah saya dilahirkan dan dibesarkan. Bersekolah juga di sana. Wis. Engko malah mbok jelasno sak utang-utangmu barang ngono. Solo. Kowe kenalan iki ya jeneng terus mijil kondi komplit. Ki Mbak Yosi saking Blitar. Blitar iki. Arek jejere iki wis Jejere akrab niki. iki. Nggih, asmane sinten saking pundi? Kula Bu Eni yang Kowe Eyang berarti ngundang Mas Jolang sayang ngoten, Mbak. boten. Kok Yang? Eyang Kakung. Oh, Yang Kakung. 57 kok. Bu Eni saking Blora, Nggih. iki mau isih legan-legan isih perawan ora tak takoki nek panjenengan kan pun ketok to nggih. Nggih, ketok. Bu Eni Wulandari saking Blora, pun dimik tiyang pinten? Ya Allah. Maksudnya dimik tiyang pinten iki? Lah wong putrane pira mesti wong wis kagem. Oh. Bapak iki. 3 Mas. Oh, Sekawan jenengan. taumi bodone bayar 700 ditongi punuk. Kaya Menika Mbak Eni saking Blora. Blora. Jejere Jejere menika sugeng dalu, Bu Sugeng dalu Mas Jolang. Jenengan iku idolane masyaallah kuatah termasuk kula ngidolake. Nek trimo ngeten-ngeten iki kula ora patek tertarik, kula remen sing kados panjenengan ngoten nika. Tenane. Nggih, soalnya nek kados panjenengan kan pun lalinan to. Kok lalinan piye? Ha iya, sok dijak sok ora iki pokoke lalinan ngono Pak Igit. Tur dijak lunga-lunga ngirit. Lah, dijak lunga-lunga ya ngirit. Umpamane ape ningali wayang ning gone Semengko, jak mlaku-mlaku nganggo nglirik sing paling larang ngene. Ora pareng kok nek sakit gigi. Ngono wis blablas terus ae lho ya. Ndah iki. Nggih, nek trima kados kula niku nriman kok. Dicepaki remason kalih dhuwit tik ngaten mawon pun. Wis glegak-glegeken nggih. Ngejak ngene kene ngentekno dhuwit pari dhuwit jagung nek ngejak jenengan. Menika asmane Bu Yuyun. Bu Yuyun Sumirah saking Blora. Roh nggih. Ning
ningali piyayine tesih sehat seger waras jenengan muga-muga ya suwane kados Mbah Kakung nggih Mbah Haji 115. Kok nek nyinden wis ngetutno dalang-dalang ki gen wis pas sak mlebune ngono. Nak wis pas niku mpun rada lali niku, mpun mboten nate pas. Oh lah nggih wis lalinan kula senenge teng mriku niku. Nggih to. Nggih. Asem e jolang. Jenengan iki tak. Aku nak banting kowe we cek kuat. Lah wong kula niku remen kalian jenengan. Nek ngeten-ngeten iki lho blas ora ning ati iki ora tertulis. Oh, ora tertulis. Ora tertulis. Terakhir menika bintang tamu Mas Jolang saking Ponorogo Mbak Lucy Brahman diaturi jumeneng Jo. Oh, kali Mbak Lucy to. Nggih. Ayo. Mriki Mbak Lucy. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin Adatan karim lillahi sholatan La ilaha illallah bimulkilahi Tondo ati kulimo sing bernate pisan Moto Quran samanane Kaping pindho salat dilakonana Kaping telu wong kang saleh kumpulana Kaping papat godhong ira ingkang luwe Kaping lima diberkahi ingkang suwe Sakate sapa bisa lakoni Insyaallah Gusti Allah dijabah sugeng dalu Mbak Lucy. Wilujeng dalu sugeng riyaden minal aidin wal faidin. Nggih, sami-sami. Mohon maaf lahir dan batin nyuwun pangapunten sedaya kalepatan baik saya sengaja dan tidak nggih Mas Nggih, Sigit. sami-sami. Saged dipun lebur dinten wonten dina hariyaya menika. Semanten ugi kula Mbak Lucy sedaya kalepatan kula sak kanca-kanca cakran ningrat nyuwun pangapunten ingkang kathah. Injih dawah sami-sami kados pundi pawartosipun lagi sehat. Pangestunipun sehat. Alhamdulillah semanten ugi kula sak keluarga. Saking Ponorogo kula jam pinten Mbak Lucy? Kala jam pinten wau sonten wau jam gangsal. Jam gangsal. Injih, setengah gangsal. Mboten Ding, setengah gangsal nggih. Oh, Radi injih. macet menika. Pinaringan lancar nadyan to radi macet perjalanan mboten manggih alang setunggal napa. Alhamdulillah antuk pangestu panjenengan Nggih. saged lancar dugi mriki. Sowan piyai Bojonegoro. Wah, Kanthi dosane iki aku. Kowe ngopo ejo ning gurine Mbak Lucy kok ya bungahi? Ah pripun mong kono lagi bar minal aidin wal faizin kula dikenek-kenekno meneh lho Pak Kit. Kok piyayi kok iso pantes ngene wis kaya black roti. Lho, ngenyek niku jenenge Mbak Lucy. Suwe ora ketemu pisan sampean diarani kaya black kongguan. Ngene ora pelecehan. Lho. Mboten nesu kula wong sing ngarani lambene kok tikus surut. Ora nesu. Alhamdulillah kula ngadeg. Nah, udan deres rezekine teko. Amin. Alhamdulillah Pak Igit remen sanget sowan wonten dalemipun Mbak Haji Bapak Suparman. Mbah Haji Suparman. Suparman. Masya Allah. Lagi nggih mriko Pak tasik luwung garpol mriko ngajeng nggih. Insyaallah mboten udan, santai mawon tenang. Ngeten Nggih. tok mungkin ilang dhewe. Nggih. Luar biasa ngalah berkahi beliaunya. Nggih. Diparingi panjang yuswa Masya Allah. Mugi-mugi adewe ketularan. Amin. Sehat kados beliaunya. Kathah rezekine kados Amin. beliaunya. Weh, Amin. niki dikancane sinten? Jolangan kok tangkleng kok pripun? Uang lho iki. Wong ta? Masamu. Tak kira kethek. Ha ketek ora mbemi. Ora sudi. Mimik iki anak kaya awakmu prek yo tetanus aku. Ya ora aja nganggo kuwi to. Aku kuwi lah ya moh kok. Wis kedaluwarsa. Kowe ngenyek kedaluwarsa, kowe ora ngerti. Piye? Susu kedaluwarsa iki nek nggih tamba gudik. Aja ngenyek. Masuk arep ngene-ngene biyen wong tuwa iki tau dadi perawan nggih to Mas Sigit nggih. Leres. Ana nenek wong nom ki mesti ana wong tuwa. Ngono lho. Dadi kowe kuwi karo wong wadon aja semena-mena ngelokne Mbak Eni, Mbak Yun, ya ta Mbak Yosi, Mbak Ida Lili kuwi mau. Lala. Lala. Ganti ta wisan. Ganti apane kono sing suwek kok.
Oh, piye? Maksudnya tuwek. Apapun wujud seorang wanita, wanita itu adalah pahlawan. Wih. Loh, nggih Pak Mas nggih? Leres, Loh, leres. dadi wong wadon iku ora gampang. Ya macak, ya manak, lho ya ngopeni bapak. Loh, Pak iku dalan gundule. Pak, radi mriki, Pak. Nggih. Mati maju, Pak. Ya Oh, Allah. monggo lasi mriki. Jibek iki. Iki Udane teko. fan-fane Bu Sigit. Tujune terope kok. Luar Jembar. biasa nggih. Nggih. Tapi kena ditengeri nek di Bojonegoro dan sekitarnya pasti teropnya panggung dangdut. Mbak. Luar biasa. Piye baleni neh? Nggih. Ora sabaleni. Nyapa? Lihat sebagai seorang wanita adalah pahlawan. Lah, Iya toh? seorang wanita itu pahlawan. Lek rumah tangga iku ora ana wong wadon bingung sampean. Kok iso? Contone lek bojomu bendina masakne nggih to Mas. Wong kuwi sedina ning warung wis ping 3 ping pira 50.000 ping 3 ya toh? Nah, lek kowe duwe anak, ngedusi anak dan Lah. lain sebagainya, ngurus duwe pembantu wis pira sesasine ya toh? Nggih. Terus kowe lek bengi, Hah? lek bengi Masa ape numpak pembantune ya? lah iya apa mau ping bengi kowe kene komplek ping 5 ya wis ping pira? Walah lah. Ya golek sing murah-murah. Iya barno kena penyakit. Borongan. Ya, jangan begitu. Jadi karena ini masih nuansa fitri. Nah, mengucapkan apa Mengucapkan minal aidin wal faidin. Mohon maaf lahir dan batin. Iya, ambiar udan. Kadek arep munggahi lambeku kecemplokan apa walang sangit. Lho padha ta? Iya. Tak kira walang sangit seneng sing merongos-merongos. Jebule seneng sing ngono barang ya. Ya iya, kan rogisi. Ngene iki pertanda. Mohon maaf lahir dan batin. Nyuwun pangapunten sedaya kalepatan. Sik ditutup nek sik kok malah ilang. Lah ya pertanda ape njaluk ngapura. Iya, ta, saiki keterakmu. Ayo. Wis, Wis. Pokoke Idul Fitri lahir batin. Lahir batin. Wis balik fitrah resik Kembali neh. fitrah resik Dosane wis tek. kosong-kosong. Alhamdulillah. Menika hajatine apa Pak Sigit? Menika ulang tahun utawi ambal warsa Mbah Haji Parman Masya Allah. ingkang seabad. Oh, 100 tahun. 100 tahun. Saabad Saabad, 100 nggih. tahun lho. Masya Allah, nggih Lah luar iya. biasa lho ya. Nggih. Nabi Nuh umure 365. Mbah Haji 100 tahun. Kanjeng Nabi 25. Telu. Sidak telu. Ya, sidak telu. Jadi awake dhewe iki melu bersyukur. Tidak telu. Nek kowe saiki 57 berarti 6 tahun Jo. Meh padha. 6 tahun ulang tahun yang Ke-63. ke-63. Iya. Apa muni ndang mati? Ora. Mboten ngeten iki malah awet urip kok raine brangunan. Awet Kok urip. barongan iki. Malaikat angger penjabut terus wedi sik ya ora. Gila. Gila. Loh, kok ngene? Pun bar kemawon ya Allah ngono Kok ya. ngiwi-ngiwi. Ora ngiwi-ngiwi wong terae ngene iki kok ya. Nggih. Nggih. Menika Nah, nganu napa? dhisike menika hajatipun Mbah Parman kan Nggih. wayangan. Nggih, Niku siap. pengin minggah panggung. Masya Oh, Allah. ngaten. Mbah Haji. Nggih. Ya Allah enten sing nderekaken monggo. Mengke didampingi Mas Nur Hidayat. Oh, nggih, siap. Ngaten. Terus jenenge putra wayahe nyeneng-nyenengke wong tuwa. Loh, nggih. Karepane wong tuwa apa? Leres. Engko aku arep nyawer sinden. Apa nek ketemu Lucy Brahman iki? Oh, monggo Mbak Parman Nggih, dilih. Mbak Haji, mawon. monggo. Metara manca, monggo Mbah Haji Parman kali Mas Nur Hidayat. Turuk. Alon-alon. Monggo Mas Nur Hidayat. Baik digandeng. Amit-amit dalane nak.
golekne dalan, Jo. Kawal salaman karo sinden-sindene. Wah, langsung nyawer, Jo. Lah, Kakung jumeneng udan deres. Wah. Rezekine kathah nggih Kakung. Matur sembah nuwun ya Allah. diurut Kong, nggih. Nah, Wis jo sabar. matur nuwun. Abad. Nggih. Wah, sembah nuwun, Mbak. Kaya Haji. pas ya panjenengane iki kok ya ora kliwatan iso netrane iki lho isek panggah tatas. Tajem. Lah wong Iya. arep ditulungi. Duite kok ya pas siji-siji ora ana sing katutan loro. Mboten kok titis sae. Ajeng marini dipijeti riyen Pak Igit, mangger kandelak loro ngoten. Oh. Mbah Kong sembah nuwun, sembah nuwun. Mbah nuwun, Mbah Haji. Kakung didudut saka sae ngene jebul maksak gebokan. Iki putrane sing Pol Keri lho Mbak. Anu, nyun sewu niki munyok kula Lah niku Liwatan jolang apa kalih enggak? Mbak Lucy kelewatan. Alah Mbak Kong kaya Jolang dereng. Nika Sing- pun. niki putune. Masya Allah. Nganggo mik jasune. Nggih, nggih. Nggih, Ya Kong. Allah, Masya Allah, Oh, Masya ditambah. Allah, nggih matur suwun ya Alah, Allah alah, Kakung, alah. aku wis ngene iki Alah. gak kuwen. Iki jenengan mubeng melih mbahnya. Oh, mubeng neh. Yo alah. Oh. Biasane sing nomi nyangoni sing sepuh lho ya. Kok ya Ya, sing sepuh turi, malah nyangoni sing nom ngene kira ya seneng to. Masya Allah. Mengke nek kurang ngene jolang mang jaluk melih kaya residen nggih mboten apa-apa, Mbak. Mboten ngarah kurang Pak Igit wong rong sip niki kok. Tapi luar biasa Mas anak cucu beliaunya nggih sangat berbakti kepada Nggih. tiang sepuh. Salah. Makanya rezekine Ngene iki luar biasa. perlu ditiru lho Mbak. Diaturi Masya kok ya. Allah. Awake dhewe iki muga-muga Diaturi. ketularan. Pak Igit maju Pak Igit. Jo, halah. Nggih, pun pinarak riyen lho Mbah Kong. Nggih, monggo Lho, isih pinarak, turah kok. pinarak, nggih. Isih turah. Niku tesih turah pun mendhet mawon. Alah nggih to. Halah Mas jenengan anak kok iki kok repot-repot malah. malih, Kakung. Isih kok Jo kowe iki nyepelekke karo Mbah Haji. Ya iya. Masya kaya. Allah, matur suwun Mas. Masya Allah Lancar Mas, rezekine, nggih Masya matur suwun, Allah. matur suwun. Nggih, ada ucapan apa niki kagem Mbah Kong? Masya Allah. Niki Nggih. putu to, Kong? Nggih, putu. Ada ucapan hati yang gembira Oh, napa sik, jenengan? Kakung ngersake, Lon, Kakung ngersane ilir-ilir. iki Alhamdulillah. yang biru. Nah, kalih selendang biru. Nggih, siap-siap. Kalih napa melih, Mbak? Kalih napa melih, Kakung? Lon, Kalih napa melih? Ilir-ilir selendang biru, terus asmara. gubuk asmara masih. Padang kuning. Ya, Nah, lah aku tuh teh manggung uga. ayo. Iya, kotak manggung. Siap-siap Kakung, Masya Allah. Nggih. Sehat ya Allah. Ya Allah. Kalih sehat. napa, Mbah? Gala-gala. Napa? Ben awet nom. Ben awet enom seger waras Kakung. Umure bertambah. Alhamdulillah umure ben tambah encok pegenure mati kadah selalu kurang saged ical sedaya nggih. Iya. Jo, takoni resepe apa nganti 100 tahun iso Kakung. sehat. Niki sing do rawuh penasaran rahasiane napa kok panjang sesuatu tesih sehat. Rezekine wis tambah ben iso nanggap wayah. Allahu Amin. Akbar. Amin ya Allah. Ya Allah. Nggih. Rahasiane napa Kong ben sehat panjang suwu kados jenengan? Rahasiane, Lon, carane pripun? carane Ben. madang lah. Madang. Carane bener. darane madang kalih artone kathah nggih. Dan madang mboten saged Urip. urip. Nggih.
Oh, nek kepengin dawa umure madang, Mas. Madang. Madang. Mboten Aja doyan meteng. madang. Nggih mboten urip. Nggih, masyaallah Lah, ngono kula. iki putune lho, monggo maju meneng putune iki. Putu. Mengucapkan ulang tahun napa Mas paring asma sinten Mas? Mengucapkan selamat ulang tahun kadem Kakung napa Kakung. kados pripun monggo-monggo. Yud, selamat ulang tahun nggih. Oh Yud, nggih. iya. Muga-muga panjang umur. Amin. Umur seger waras lancar rezekine. Amin. Lah iki buyute wis semene lho, Mbak. Lah nggih lho masyaallah. Nggih. Nggih leres niku Mbak Lucy. Si Brahma. Oce, Mbak. Pokoke gubuk kasmara nggih, Kang. Eh. Sente rewe. Mase. Jenengan Mbak Lucy. Lah, Siti Demange ten. Ya Allah Mbak Lucy. Pripun? Siti Demang. Siti Demang. wis pokoke Nggih, diani nggih. ngono ya. Niki sing pertama napa? Lir-ilir rumiyin? Napa lir-ilir napa gubuk asmara riyin? Lon, Ilir-ilir napa gubuk asmara riyin? bekas moror. Gubuk asmara riyin masih ngoten nggih. Ya Allah. Alah, dewekane empuk. Nggih tangane empuk. Mbak Lucy tangane empuk. Seger ya kok. Wis Iki to piye Ben. mulane dikupong? Wis to ya iki lek ora sing demok-demok ora Bagong ora tawehne. Iki ora ana kursi apa piye Jo? Lungguhke kene Mbak kok nek kursi. Tak cium lho. Ora Sing bakal tak ya ora. gundutke kursi. Lenggah ya. diparene kursi. Aku biasane nggo kursi sing rondo anu Ah kuwi. ya. kae dibundukne sik. Mbahe nyuwun Kae, dhisik kae, dhewe kae, gubuk kae, asmara. Oh. Nggih, kok. Iki bengi wayangan kersane Mbah Kung. Lah iya kok. Aku nek ora dalange sigit ora ngono ki. Aduh. Pun karo pinarak ben gubuk asmara karo Mbak Lucy. Nggih, ya Allah Ini awas. pinarak. Jolang sikile mbahe kok sukune kok dipitek kursi. Eh, Arti wae 100.000 sukune bayar dipitek wayangan kursi. iki dibayar dhewe ya dienggo dhewe. Siap. Nggih, gubuk asmara nggih, Kong. Gubuk asmara. Gubuk asmara. Apaan? Nggih, Allah mara pokoke nggih, mara wis Dibawani, Mbak Lucy. Nggih. Tak bawani sik. Nembake Mbah Kung. Nggih. Masyaallah. Alah. Tangane Mbak Lucy empuk. Oh, iler-iler dhisik. Mulai maleh kok. Oh iya, nggih, pokoke bar pupuk asmara ilir-ilir yen apa? Ilir-ilir. Ilir-ilir dulu. Oh. Ilir-ilir yen. Ler-iler Tandure wis sumilir tak ijo royo kota anda penekno blimbe
ngopeni ilir-ilir. Alhamdulillah. Ngendika apa Lah kuwi? diurut nek anu Lah jenengan nagih bar lendang ke selendang biru. Ayo emot lho kok ya. Anu. Sing nika ta? Nika ta? Nah, tetapan janjimu niku. Pokoke bengi niki pokoke nyeneng-nyeneng Mbak Arman. Pokoke tenan wis. Bengi iki mang oh, pateni setiamu tak pateni setiamu. Selendang biru tak pateni. Nek Mbak Arman bengi iki tak mulyake diapit Mbak Lucy karo Mbak Eni. Mbak Eni lungguh tengene kene. Lek Mbak Eni karo Mbak Lucy iki padha karo limbuk dan cangek. Alah limbuk kabeh kok ya. Cah, kene anu yang kene mumpung awar Mbah Kung awakmu somben iki ya semulane tak omong aja kemayu wong saiki jek ayu. Niki namine Mbak Eni. Bintange ketoprak. Mbak Yosi, tambah Mbak Yosi nih. Tambah Mbak Yosi. Ya, kok yo isih eling yo tambah Yo Yosi. eling lho. Ayo Yos wis. Pun Niki monggo. Mbak Eni bintang ketoprak niki Sampean konyil kono, niki sampean konyil kono. Mbak Yusi. Mbak Yosi. Ya, alah Wis. yo. Petringane ya nek dhewe-dhewe lho jan krumun. Selendang biru Mbak Yusi. Selendang Jo, foto kok kono Jo, foto ya kok kono Mbak. foto. Nah, diapit sinde-sinde. Nah, foto. Kaya eling lho senenge sih. Kok eling kok? Yo tambah Yosi. Aku ngapa? Lah nggih, Ya. jan ya Allah. Wes aku kalah mbari tak ning kene aku, Mbak. Kowe yo jejere Mbak Yosi kono lho, Jo. Nggih. Nah. Wes kene. Ah, selendang biru nggih Mbak Eni, Mbak Yosi, Mbak Lucy. Di foto buyute. Senyum Gong, senyum. Foto buyute. Senyum. Senyum. Kok Mbak, kok wis senyum Persani be kamera, orang. persani kamera. Nah. Ah, dadah. Iya. Tangane ngene kok Mbak Kong. Iya. Gaul. Iya, ngene kok rada masalah. Piye ra kepenak cedak Jul. sithik karo dipijet Diomongi lah nggih to. Ngene iki lho, jolang melek, jolang kalah ganteng. Dalam? Dek biyen yo. Dek biyen nggih ganteng. Oh, dek biyen dia ganteng. Percaya buyute ganteng. ganteng pancen yo. Selendang biru nggih. Kedap tesma aku nyaman selendang biru. Sindene nuwun sewu Kong sindene niki ayu-ayu napa mboten? Ayu-ayu. Ayu kok pas wedaan. Cantik-cantik kabeh kok. Wedok nggih Kong nggih. Wah, lho, Mbah Kong lho pinter. Ya julang sing ora. Aduh. Kono tok sing Kok isih tengen ngono Mbak Kong masyaallah. Sek titis yo Mas. Ayo Mbak Yosi. Nano. Hanya selendang biru, selendang biru among ngenaki hati. Kakung lek mati. Halo, iki jenenge Pripun Kong? menikmati. Pripun? Iso dadi daging. Dadi daging. Suarane Yosi dadi daging. Jan.
seger waras nggih Kong nggih. Warasan. Mbah Kung, nom-nomane nakal mboten mboten. Enggak dados daging nggih Kong. Suarane Mbak Yosi dados napa, Kung? Sae. Dados sae. Nggih, nggih. Masyaallah. Terus ya. Terus. Naratekat batin setiamu Selendang Oke. tetap Semua. penuh janjimu selendang biru Wah, segere Mbah Kung ditembangke selendang biru diapit. Rong laku ler selendang biru. Saiki gubuk asmara. Wah, apik kaya Prabu Menak Jingga. Lah piye? Ah, garwane telu. Sapa bae Mas? Ayo, kencana wungu. Terusan paita puyengan. Godone wesi rujak polo. Waduh. Godo wesi kuning, wesi Ya. kuning kok rujak Iya, polo iku. wesi kuning. Wah, nggih. Kong remen nggih. Remen toh. Wah. Remen to. Barokah. Gubuk asmara dibawani. Sik. Oh, badhe nyawer. Oh, alah. Nggih. Putune kan nyawer. Buyutku. Sakku entek duwite. Mboten nantang gubuk asmara arep nyawer. Oh, mata. Mbak Lucy ape nembang putune kersane nyawer. Ya, apik ngono ya. Masyaallah barokah tenan. Mbak Kong. barokah Nggih. Wis sagek pokoke wayangan iki langka tenan iki. Wis duwe oleh. Wis duwe. Kiai Duwe, jujur duwe. abang iki kiai jujur. Ayo. Oh, alah nggih. Salah. Iya. Seger waras nggih Kong. Lah iki wah tambahin. Masalah nggih Kong. Walah nggih Kong. Isin aku ora nyangoni wong tuwa malah disangoni. Ngene iki sesuk ana tunggale ta ora. Iki wayahe munjung malah ora blas iku. Lah iya le aku ya putune iki ya ora beda kasih kok ya eruh ngono masalah. Masya Allah matur sembah nuwun Mas berkah selalu Mas Kali ya Allah aku. Putune. Lho, iki mau dilopok Wis kudu diwene Mbak Eni. lah aku kok kliwatan, Mas. Oh, dikene Mbah Eni. Disusuli. Nggih, dibawani gubuk asmara. Nggih. Karo jumeneng ya ora apa-apa. Oke, gubuk asmara niki ditayubne napa jaranan senterewe? Tayub. Oke, joget nggih. Oh. donjleng iki Gusti Allah Pun kok ketinggal to. malah Gusti Allah pengen ngeroh napa? Tayub. Tayub. Aku pengen ngeroh jogete. Kon ayub ledeke nggih. Ngantek yo sing ngantek kantil. Lho, mbiyen Baji Parman iki penggembare Butajim. Ya nyuwun ditayubke ya. Nyingkar bawane pucung sik. Ningkar ningku Jolang dadi begendonge. Jo, aku ndene pengasuh. ngasuh kok ngono. Ajudan. Ya ajudane Mbah Kung. Oh, wiwi tane nyingkar nyingku Oper Mbak Eni. Mbak Eni karo ngelus-ngelus bae.
genten Mbak Eni nggih, Kong. Niki gantos Mbak Eni. Karo nggih. pijeti Mbak Eni. Nggih. Spesial Dukun pijet iki. dukun pijet piye? Bintang ketoprak. Dukun bayi. Ayo. Yen Swarga donya. Ya turi ya. Atine Mbah Kong rasane pripun? Sae. Seneng. Adem. Adem lah. Oh, adem kok aja. Ning kene ae kok wong telu aja mantuk. Terus kan ngopo? Lah kok uri-uri Mbah Kong kersane atine adem. Nanggap jenengan pokoknya anggere nanggap rong bengi wis adem terus wae. Lah pripun apa mboten mulih Mbah Kong terus kemengke bengi. Alate tesih. Mumpung dereng diusumi lho nggih. Lelampahan kang Mbak Yosi Yo terakhir. ya sih ditelaske. Sing nembang jejer Mbah Kong. Oh nggih siap. Masyaallah. Yo. Nggih kula Yosi kakung. Nggih. Nek niki tangane rada atos, Kong. Mboten empuk, Kong. Nano. Lajeng pripun? Kon mriku. Nggih empuk Mbak Lucy niki pancen kados kula. Tangane empuk Mbak Lucy. Gaji oke Mbak. Lah nek kula empuk mboten kong. Kula empuk mboten kula. Adem tangan. Adem. Nggih kula senengane nggih ngedemke tiang-tiang ngoten. Alah. Ngedemke tiyang sepuh-sepuh. Salaman Mbak Yosi Dik. Empuk Mbak Lucy. Lalu. Tresna tulus nadyaningku bekas marah. Nganggo ditayub nganggo halo ngono lho. Gubuk asmara podang kuning. Alah donjleng-donjleng iki. Apa podang kuning gubuk asmara ya ora apa-apa. Oh nggih. Oh gubuk asmara tok. Oh gubuk asmara tok. Wong ora seneng manuk. Limbo senengane kok usul. Wong sing kene iki gubuk asmara tok. Berarti polos. Polos. Dinapake, Kong. Ngenteni Joget, joget. Wah. Ngenteni joget sindan ladeke nggih, Kong. Aduh Mas Catur, Mas Catur. Halo. Gubuk asmara polos. Ayo, Bunang. Alon-alon mawon Masih. Gubuk asmara karya Mas Jito. Apa ya? Mangga. Iki sing beso lagi kluntrung nyedak. Gubuk asmara Bojonegoro spesial kagem kakunge lho Masih.
Mbak Eni. Rawan obrasan. Gebek kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali. Gebek kae kebak cerita wayah nganti gagal terima Mbak Lucy. jadate sajroning ati nyatan lonter bakong saya merati. Aku kowe dadi karma markolane
lagunipun. Matur nuwun, Mbah Gong. Saged mandhap, Mbah Gong. Mari ana seger waras sehat. Amin pangestunipun. Ya Allah. Amin. Sembah nuwun. Nggih. Matur sembah nuwun, Matur nggih, sembah Mbah nuwun Mbah Gong. Kakung. Eni. Sembah nuwun pangestunipun nggih Kakung. Nggih, pangestunipun nggih, Kok. Sedaya saged. Atas sisitan. Buyut. Buyut. Kurang nyawar Pak Dalang. Urut. Kalau piyai lek gati gemati saya ngene Mas. Matur nuwun, Mbah Kelingan Gong. banget kelingan Mbah Dalang barang wah. Kula Ya kelewatan. Allah. Urung nyawer Pak Oh, Dalang. nggih, Mbah Gong. Kelihatan Mbah Gong, minggu nengen, Mbah. Nengen, Mbah Gong. Hop. Halo. Iya, Gong. Oke. Nggih. Matur nuwun, Mbah Gong. Nggih. Sembah nuwun. Pangestu nggih, Mbah Gong. Nggih, yogane nggih Mbah Gong. Amin. Amin, Sembah nuwun, amin. sembah nuwun, Mbah Gong. Amin. Sehat panjang siswa. Amin. Lancar rezekine. Amin, Mbah Gong. Ya lancar rezekine kula nanggap wayang-wayang. Oh, amin. Nggih. Sampe nanggep wayang malih. Niki Nggih. buyute nggih nyawer dalang nggih. Alah lah. Nggih. Napa lho? Wah, nggih. Duh, ya ora penak. Nggih, sembah nuwun Mas nggih. Nggih, Mbah nuwun buyute kowe. Putu nggih. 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 Anu mandhap kula gendong napa pripun Mbak Gong? Ora apa-apa mriki-mriku 300 mawon. Lah. Terus diparingi Ora nek Mbak maksude iki yo jenenge ikhlas lho Mbak, masalah. Tak kira arep kok nggulungguh kowe, Jo. Kok iki kok adohan diarani walimatul khitan iki. Lah iya. masalah luar Kok biasa. wali matur witan. Lah Mbah Kong masyaallah Mbak Yos. Tapi sik tengen lho nggih ten. Tengen Mbak Yos imut piye, yo, Ten? anu. Tuwae. Mbak Lus. Baru Mbak apa-apa Lus. blawur Mas. Mbak Lus. Kok kono sing tengen aku sing blawur. Mbak Lucy nggih. Mbak Yos Masuk gesok-sok. 1 tahun. Oh, Iseh 100 tahun. peningalane Yos, sik tetes. tajem sik ning arta barang sik titis. Lah iya kok ora ono sing Ratusan keliwatan. barang. Anu putune digendong mawon, Nggih digendong. digendong mawon. Mas. Ora kersa. Sak mboten kersa, Mas. Alah, Dipapah nggih. Mas saking wingking Mas. Aku sehat aja digendong, Cuk. Iya. Kandhani Mbah Kaji 100 tahun. Mbah Kaji 100 Sing tahun. mirsani sepuh-sepuh terus jombatin. Aku- Aku sesuk ulang tahunku ayo ape nanggep wayang Iya. ngono. Ben dipijeti sidan. Tapi ternyata saya bisa mengambil kesimpulan Apa kenapa itu? beliau panjang umur dan tetap sehat di yuswane sing 100 tahun Iya. karena sregep sedekah. Iya, betul. Piyai betul. ini ketawis ora isoan. Ah, ora isonan. Oke Sedekah tur budaya. Nah, tur nrimo. Terus Piye? terima malah sanget terima aku. Kentuk neh walang sangit. Untuk malah sanget Aku agak gak apa-apa telu. ikhlas aku. Mm. Alhamdulillah. Aku mbek jenengan kudu meguru karo Mbah Kaji. Dadi nrimo ya nampa ya maringi. Nggih, Lho, leres. Ku mau Pak Sigit to sehat, seger waras, lancar rezekine sok kula nanggap melih. Nggih, leres. Kowe nanggap wayang meneh. Niki oleh wayangan wis wiwit corona nih kok putun petake putune ning gade corona beton niki enten dipaske pas 100 tahun. Masyaallah. Nggih, matur. Mbak Eni sampe nek 100 tahun ya bungkuk ngono kuwi. Alah yes bing. Aku ketemu Mbak Eni badhe tindak pundi Mbak Eni suaraku sing ngene. Nganu nak Sigit niki nggih Mbak. Mbak Badhe tindak pundi kok dugi Rembang. Kula badhe nyekar jolang. Mbak Eni 100 tahun umurmu lak ya wis punjul kok 100 to aja. Ya masa ape 150 ya Pak Igit. Lah Ya 100 tahun kaya Nyekar ki tegese arep nembangke kowe, arep ngerpeni kowe. eling-eling jaman duk semono bareng-bareng. Nah, Tapi nyekar. rata-rata sing ngeten iki wujude awet umur, Mas. nggih. Mergone tunggale pun boten wonten. Tok iya. Kitaan tahun berikutnya wis gak metu. Puja karo puji kersaning Gusti aku jenengan iso seger waras kaya Mbah Kong ngantos Alhamdulillah. sepuh lumeber sing Alhamdulillah. padha rawuh. Nggih, leres.